tenang. Sik. Aman kayak bojoku nang omah. Iki colong kok. Enggak colong ta? Bojone koncone Ngawur arek iki. Gak apa-apa ta cah. Oh, jadi colong to. Wis dicolong dilu kok tak balekno. Tak telfoni ku iki dicolong. Jo. Bakso. Ya, bakso iki. Ini ning ndi sume maling. Dadi yo akeh rondo. Rondo iki. Maksudnya akeh rondo di jogo-jogo. Dino ngene iki. Kayak gak ruwayah. Update status ya, Bang. Ronda dulu, guys. Biar hatimu terjaga. Maling. Kucing di bae. Ya, ngomong. Dak. Hoi. Kondi. Mau ta? Ono omah enggak? Teko iki Bang, apa jenenge? Teku rewel. Nangis ae ketemu. Mantu mundur kata e. Salah. Saya lampu makan apa? Tunggu dulu aku bawa jamu. Tak kanat iki. Iya, ngrano matane. Wis. Ya, kopi ini kira. Kurang ngantuk. Ketokane lopo mes ya? Kenapa beda? Kira-kira dino iso turu. Itu Ning omah yo ngono benggat iki kok aku ngeburan. Bungkus no kopi akeh. Udah mulai. Nah, itu mantap. Terus ya. Friend. yang ngono ketok padang matane. Asin kok. Asin. Asin. Wah, lek mang tukune marang sebelah iki lho. Sing jeneng iki sapa jenenge? Warung Mbak Sri lah. Wah, sing aku mah ya ra ndeloki njaluk gula ta. Wego. Uyah iki. Ngomong itu wego. Lah aku meh ndeloki bakule wah ayu tenan. Wis pirang-pirang dino iso turu. Ujar kok ngene iki. Kaget aku cak lagi musuh burno aku. Jadi lah aku sih kan pakai lemes. Kesel lah, kesel. Nang omahe pirang-pirang dino iki pakai glibak-glibak. Bojoku muring-muring ae sini. Capiro lagi. Minyak aku tak muring-muring. Justru ngono kuwi. Ya, kayak tau wanyu kan. Wis, ayo. Gas, iso tak omongnya. Ayo kan. Ayo pol. Wayu bojone. Tapi yang ngono iku galak. Boleh tape ya. Tapi aku sayang kok. Tapi lah aku sayang. Mami, ora enek ding. Oh iya, mami kae iku lah. Iya. Alah, mami. Lah, Pengen tak omben tapi kok asin. yo liyane iku lho, liyane. Bener iki. Gak ya. Sing ora iku rada pedes. Diseruput Iki sithik-sithik. mau jare ronda gopo. Emang lho, enek maling rusek-rusek tak kira sapa yang baik kucing. Malah. Ini kan tak kawono web kok ketemu. Ya temenan Iki. iki. Aku kowe iki. Apa? Aku. Lah, Apa nyapu latar aja. tak kebiyo rai dia iki. Jadi Jelas gak wani maling perene. Senjata pun ngene. Rantang ya. Rantang kaya opo? Iki ronda go rantang iki lho piye? Aku gak patah lesu ya, Cak. Lah terus maksudnya? Bene wengi-wengi kok nganu apa jenenge? Lesu kan iso kayak tuku soto. Rantang. Tengah wengi bakule soto iki sapa? Genderuwo. Oke.
Tonggone. Wah. Aku tak ngerti Iki jenenge ngamanno ngono to. Ngamanno. Aku tak tunggu sih oleh kan. Yo ojo no. Wis turu mulai to. Yo nang kene, nunggu ngene manut turu nunggu ngene. Nek kok aja mulai. Aku wingi bengi iku, Joko. aku wingi turu iso turu iku jam 6 isuk. Yo tangi jam 6 luwih 3 mak lap, ngono tok turu ning kuwi. Jenenge seliutan lho. Gak turu. Turu tapi tak seliutan. Mato. Yo jangan baca. Ronda-ronda ngantuk. Lho kopine dintekno. Yo tak suput sithik-sithik. Mosok jeneng ngantuk ngombe kopi. Yo jenenge wong ngantuk iki wis ora iso semayani. Dan ngomong karo meremine aku jek iso krungu. Lha nek Tinggal dulu ya. Tinggal dulu. Yo jo. nek ngantuk yo Ojo diombe. nek carane iku Cak. Nek ngantuk iku. Kopine diombe titik, nah leteke buyangno dari matane. Kopine diombe titik, nah leteke buyangno dari matane. Wis gak ngantuk, Cak. Wis contoh sing apik kuwi. Kene tak buyangno ta. Nah, tenan. Aku dia mantel ini jagane nek udan pisan. Dadi kok nek udan ora gak ngadeg nek kene ora apa-apa. Ngene iki sume maling Cak. Kandhane yo sume rondo Paling rondo. yo gak, yo sume rondo yo kaya dhewe iki ngene iki. Ronda ta. Yo maksudku. Tonggo sebelah kono yo ono maling jenenge. Maling opo iki? Maling sapi. Maling bojone wong yo ono. Oh iya. Kowe gak krungu tak critane anu Pak Dimin iku. Ya Nyapa bojone ditinggal nganu. Tinggal done pasar. awan po isu apa? Bengi. Bengi. Oh. Lah kok dicolong kukune tok. Lah kok dicolong kukune tok. Lho lho. Lah bojoku Lah terus sisane? Disane ditinggal nek kono. Dadi nyolong Wah, aku iki ya kukune kunen tok. lho, juga kunen tak terus juga sisane bojoku sama nang dhewe. Bojoku nang aman gak yo? Ya turut agak Yo nang tak tinggal mah yo. Ledangan ning ngarep TV ngono. turu. anget tenan to. Sendekne lah anget tenan. Sik. Aman gak bojoku nang omah? Iki dicolong kok. Lah tak colong ta? Bocone kancane Aku ngawur arek iki no. Gak apa-apa tak cak. Oh, jadi colong to. Wis dicolong dilu kok tak balekno. Tak telfoni iku iki dicolong. Jo. Opo? Cak. Cak. Apa mau tunggoni tak colonge dilu. Ngawur. Ngono karepe lawak. Ngawur. Sik tak telfoni. Piye sih? Oke, bojoku dicolong. Nanti pun aja. Ora diangkat-angkat. Udah ngoyo cak. Kuwi aku ora tak kaya. Ora diangkat-angkat. Oh, ya enggak. Oh. Wis bapak aman-aman. Mbok kunci to lawange, Bang. Yo, mana jenenge maling. Dolone. Yo tak kunci kabeh. Tapi kan maling kan yo iso lewat budi to. Hah? Lewat budi kan iso to. Maling kok. Gak apa-apa lek iki Cak Tom iki done kene ngono aman. Lah kan ning ndi ya? Eh? Kan ning ndi? Ngoyo dilu iki ambek ngono dilu. Bu ya aku melu. Ambek Lah nyolong. apa tak goceki? Ambek nyolong bojone iku mango. Yo jane to. Saya Aneh. telfone bojoku. Ora Ya coba diangkat. ditelepon sik. Pamane sik yo Lah pamane yo. ojo lah iso bayar. Kok iki sopo? Lah sik Ya karo aku karo muter. wis kata dolane bojoku sik. Wes bisa begini sik. Tamu tuh dilu aku ya. Gak tenang aku. Mami, nah iki. Mami. Ah, wah. Terus iki. Ngene lho, ngene lho. Dia kan ngantuk gitu loh. Terus cek nang pos ae. Ada yang kok tok muter ngono lho, tok muter. Anu kayak keliling. Tapi dipamiti nganu. Satu tak keliling sik yo. Ini karo digawakno apa jenenge Mas? Soto ngono. Soto. Sopo mesti gel. Kowe mangan tok wis anu kayak
Wong loro dijen. Oh. Aku Aku yo pengen. aku sih kiwa aku sih tanggal gue. Iya, asra apa? Iya. Yo, Oh nah, oke. tapi sing kiwat biasanya gilani lah. Biasanya kayak usuk-usuk. Gak apa-apa pokoknya kerosok. Iya. Lah nanti wong iki, Mang. Lah nanti wong iki, Mang. Cak, Cak, nanti ya, Cak. orang balik-balik mulai. Oh, enggak kok tiga lah. Bojoku rene tenan, Mas. Pani dicolong wong iki. Pani dicolong wong iki. Lah, ora tenanan. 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 Ayo, bojoku rene mana nek bojoku. Sumpah nek Kok dhewe nanti, Mang? dumune ngerti ki rene tenan. Ayo, Ayo stop, kene situ. Ya, nek bojoku. Yo iki bojone iki. Iki calone. Aku sih gak dibojo tenan kok. Tambah bae iki. Wah, aku sing kate karo bojone tenan kok. Jojo. Mas kok sih Ayo. Saya gitu. Ayo. Lah iki rene piye to, Sang? Bojoku iki. Penting ayo wis. ayo. Kok iki ta?